tresmu hangu jiwa akawirun tiing galih raro apa kang nadya umpama munduta rokmi tartantu tak ibarat wong numpak prau lumampah tanpa ing matyaning ing jala nidi temah kuncing agenjong ing pakulingan bongkar polo kependem lagune lawasan di Erik beda karo sing iki slagane Retno pengasih yen ngendika sarwa lirik senadyan apung prasaja jelas nada toh
jelas nada retno gunung tanpa guna jrone gandrung terus ambaro Mas Landak pupung disengkuyung karo pendemunge saka sambung macan bablaske kacu-kacu padha ning lawasan to Dik Katlewer lo ing pandherek yo ben bisa pilih asih mestine ratna pengasih nyawa yang moho spesial kagem keluarga besar saking suatu tanon Sragen Asri ugi tan kantun kagem keluarga besar paguyuban Monco Warga Sugeng Siang Sugeng Kaya Jejeg Bahan sembah nuwun kadang-kadang saking campur sari jelas nada saben bengi sing apik lho Rik golek pasaran lho kowe engko clintisan ngendang kuwi nyawang tandeng tak telu jreng kok telu dandet bolak-balik ya maceng foto kona
pengendangnya ayu. Boten. Yen memajangnya asik, pak sawae didol wae, pak nggo nyawer penyanyi. Mong janggung kok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu perawan rasane ra karuan, susu penyanyi pancen enak sekali. Janur kuning ping 3 wis dik yaya anake. Lah iya mbok padake sing orjen kembang wae weton. Duwite jeglok, Dik. Tiba. Gunung. Wedi kok ora mlayu malah glenggon mapan. Wah, cah edan iki. Wedi wase. Lah yo. Wedi ndak keneng. Nadi. Oh, nggih. Pacitan kiri wayang ngidul sithik. Sarwe. Manutaya wong ayu sun mundhut karo wong ayu. Goyang dek. Pakde Sukir jenengan remen nggih remen nggih to ngersake lagu nggih ngersake lagu pun tansah nyawer pun to aja pun kathah terus pinten niku Seoke nggih seoke oke tak ke meneh mengke nek nyawer ampun kathah-kathah nggih ling apa Indo mande wong mendem gak ngerti padha karo dhewe Indo mande masalah ya go Bali. Wah, jan. Aku gelem kaya ngene iki. Seneng. Padha karo dhewe. Indo. Niki caping gunung to? Langsung caping gunung to, Pak? Indo mande banyu aki ciu. Bane. Buka celok cayu. Nano yo dek jaman solo
ketinggalan. Wis iso ngetane DT Pak D Sukir hebat. Iya. Piyayu iki lho, duwite ra entek. Oke, mau nih. Oh, lah iku sik eneng ya. Jagong nek iki meni nyawer. Beliau ini ora sampe tanggungan. Pak Sukir jenenge ya. Wah, Piyayu Wonogiri kaya. Kumise ora tahan ya. Kuwi semakin mbok jikuki, Iya. kok tekane nang omahnya pirang-pirang. Oh, ngono. Heeh. Wah, Mulane iki ning Cuma Al-Qur'an apa Mas mau main sakartu mau jarine. Yo, syukur. Syukur bisa Dosek sak kondur dia ben kae kondur. Ini Mas Dadan. Oh, iki Mas Dadan. Kuwi juragan kuwi. Juragan. Panahe pirang-pirang hektar ning kene. Mas Dadan lagunya apa biasanya? Kok biasane leboke lebokno sik kok terus disuwuk ya. Leboke sik. Ah. Sing dilebokke ra duwite. Mulane jan geseh tenan. Bocah kok mburi capek iki? Hah? Kok mburi capek? Ah iya. Ayo, ora syukur. dinggo sare. Lah iya, ora tau diku apa. Yo. Syukur bisa Lho.
bablaske gantilan ing ati konjuk atur dumateng Bapak Dodo. Biasanya Mbak Tuti, nek ra Mbak Eva iki renek soalnya. Iya. Lah dituker bos. Bablaske gantilan ing ati sumangga Pak Dodo. Ngajeng. Sekar bisa Mas Bayo gunung desa dadi ora ilang adaku kok padha jelas nada campur sari jelas nada spesial kagem Mas Sunar Glendek MC-nya Sragen Asri. Putri Solo dasare kepara nyata pancen pinter anglelewo dasar Putri Solo manggo selendang pelangi sumampir ana pundake cunduke kembang melati dadi lan panese jelas nada mlakune kaya macan luwe sandal cincin penganggone cia-cia juarane orlang-orling mulyake lawasan ya Mas Wanda dasar Putri Solo Putri Solo yen guyub dadi pipine ireng manis kulitane ekso pose
putri Sragen. Sragen Tuti. Kok putri Solo kok. Putri Sragen. Yen guyung ireng manis kulitane kekso posing duwe matur sembah nuwun kadang-kadang saking jelas nada. Monggo. Yo. Monggo Mas Joko, Mas Darto beksan tayub sinarengan jelas nada campur sari. Sini goyong kadang alkalin audio sekondang. garing arane gaplek sendal kayu arane teklek yati mulih bengi arane sinden pas penak miring ayo
rasa